Mungkin sak bedino ngalamun. Oh, jenengan ngalamun terus? Ngalamun. Karo ngateno iki ngalamun, gara nekake sampur yang iki ngalamun. Dadi dipadake bawane sik. Oh, ngaten. Sak bedino kok mau ngalamun wae. Nah. Ngalamun ping kapan kepengin petuk karo sangkuriang. Saben bengi nopo? Niki bawa nopo nih, bawane nopo? Imbang ana to niku? Iya. Oh, imbang ana kok. Saben bengi. Saben dino mau ngalamun. Ngoten iki. Kok ngono diwarai. Wah, kleru gantung lho kok. Iya, tak gantung nang belum kowe. Saben dino monga lamun iku ora diatasi debik iku sanombik atasi bi kersane kerso jumeneng ngenal kersane jumeneng koyan lugu terus ra urung iku dledek wae iki nggo urung-urung kae dredek jumeneng to Pak jumeneng to Pak didek nah kersane direncangi mbok ndembik mengen lenggah terus malah dredek terus pilih jumeneng no pilih digantung Pak apa gantung lah jumeneng mriki Pak. Wah, lah jan. Lah ngeten lah ya ketok gagahe ngaten lho, Pak. Basa sing ngakon debik ngethek to. Lah iya dong si edan, Pak. Lah iya karo wong wedok kok ora ngethek. Oh, nggih. Eh, asmane Pak sinten lho, Pak? Pak Didek. Apa ten, Pak? Pak. Pak Didek. Pak Didek. Ayo, Dek, kene, Dek. Pak ono kualat meteng kowe. Angen-angen. Bareng adek pas. Lah iya, yen lungguh marang. Ya. Arep urip soteng niku kajenge ra diakat ngono Pak. Rono kodianan kowe malah nek butuh ya rene ngono kowe ya. Pak Idek, ayo rombongan. Rombongan. Rombongan apa lho kowe rombongan? Bunga susah dilak apa tego lamun
saung. Gubuk asmoro tanpa bantal, tanpa kloso. Nek dadi putune ngateno, engko terus anake sapa nek dadi putune ngateno, tanpa bantal, tanpa kloso nek dadi putune ngateno. Sing sak pupuk, gubuk asmoro. Larasi panjenengan iki pelok. Alah, kuwi dengah-dengah wis rasa luar rasa. Wah, ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Apa iki? Bae jaman kaya ngene pokoke penting muni, penting tanggapan ngono ae. Timbang digantung ngono ae. Timbang digantung, wis dadak urut-urutan kok. Ora apa-apa, tibane slendro ora iya kok. Serajan ke, sing sak pupuk, bubuk asmara sing sak pupuk, anake sapa? Slendro. Wes, buku Amerika nggih, Pak. Wes, marai mumet iki ya ani. Lah, kok aku ngene iki kemut-kemut kok batine kok ngene. Ha iya. Lah iki mbok e gembi, mbok e gandan ra tiga sisan. Sing bayar sinten? Ah, kertoke kene kok ya wong bayar ra kuwi nang pira-pira. Piye mbok e gandan kon gowo iki wani pira? Walah. Wah. Wah. Anu ketingale nembe gerbine kok, Pak. Ngapunten. Ya, ya. Meteng neh. Liwat aku kelingan kubuk kain biyen tak goler iya iya yo hey iya iya yo nang jaga obat tulisan warna abang keton dua isi perawan jenenge kuban asmara biyen akehe tak kantung tresno ayo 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 tanpa bantal tanpa kloso pada pati Bubuk ae balati ora bayar kling-klingetan kling-klingkulon bubuk ae wayah wengi nganti gagah rino catatan sajroning ati datang luntur saya marah ati iya iya yo hey iya iya yo aku kowe dadi garwa mergo leren nang gubuk asmara jangan di sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati ana bojo nang omah kon kono nggo kon kono nggo benteng kalimu eh ya moyo moyo burah malang lara
aku mau nopo ora kelingan janji mu sempono. Kembingani bayi leole leole la piye teh ya eh we gembi mbak oleh-oleh bayi pada mulai ya toh oh nggih karena bayi bangetan toh ya kowe kan mulai oleh-olehmu bayi kok krikilan benagung yo yayae mau bali nggih. Bayi napa niku bayi tabung heeh bayi tabung bayi tabung. Enggak, ayo cepet di kancane. Oke. Matur nggih, Pak Didek. Pak Didek. Nah, usahanipun lancar nggih, sukses. Duete karo aku kok pajeke ning kowe iki lho. Piye, Dek? Ya, pira jare? Pira? 50. 50. 50. 50? Iso. Mosok mung 50? Lho piye to? Ya iki kok ya. Dek. 50? Heeh. Mosok mung 50? Ya alhamdulillah tombi. 50 iki sing penting ki ikhlas iki bakale barokah. Mosok to? Lah yen 100 ora ikhlas yo malah bosok to. Lah saiki ngene wae. 50 iki didom penyanyi gle. Sak rombongan kurang apa 50 nek ora to, Pak? Eh, Mbik, iki rasa didom. Lah piye? Katimbang kowe ki do cemburu sosial, iki disodakoke wae. Sopo? Neng anak cacat. Sopo? Aku. Amin ya rabbal alamin. Amin kepe genah cetok aku cacat to amin. Koro-koro Pak Dek. Sembah nuwun Pak Didek. Awet gagahe, awet sehate, alhamdulillah. Ki mau seneng aku. Jane kon ngantongi aku dhewe nek aku ora tegel ya tak setorke neng kene. Iya. Aku lungguh ya. Iya. Oh iya. Matur sembah nuwun. Mikir gen kene ae ya. Wis karepe mikir gen kono ae. Niki mbok bilih tasih wonten ingkang kersa dana swanten biasanipun sinten sanesipun Pak Didek Pak Man sinten Pak Man sanesipun sinten enten Pak RT Pak Surat